Halo hola hola, madangi sing turu jenenge lampu. Simbah-simbah adik-adik, para kadang kinasih lan bapak ibu, selamat berhari Minggu. Mugi-mugi Minggu menika estu dados Minggu kabingahan, Minggu sukacita. Awakipun piyambak sampun mlebet ing Minggu Advent ingkang kaping 3, Minggu Gaudete. Lilin Corona Advent ingkang dipun sumet menika werninipun ungu-ungu, lan ingkang Minggu kaping 3 menika werni merah muda utawi pinki. Nah, menika meratelakaken Minggu kabingahan, Minggu sukacita. Awit menapa awake dhewe wis nglakoni mangsa Advent 3 minggu. Dadose kantun seminggu terus Natalan. Lan lilin ingkang dipun sumet ugi sansaya padhang. Minggu Advent sepisanan namung setunggal sing disumet, Minggu Advent kaping kalih sing disumet. Lah Minggu Advent ingkang kaping 3 menika 3 ingkang dipun sumet. Dadi sunari sansaya padhang. Menika ugi ateges bilih sang pepadang sansaya cerah, sang pepadang sansaya caket nyaketi awake dhewe. Mila ingkang dados pitakenan, apa aku wis siap nampa rawuhe sang pepadang? Apa aku wis bangun iman kapitadosan ingkang sansaya jero, sansaya leres, sansaya mantep saengga ketemu pantes nampi rawuhipun sang pepadang? Apa aku ya wis wani laku prihatin kanggo mekarake iman kapitadosan, kanggo ningkatake iman kapitadosan? Apa kosok wangsulipun wiwit Minggu Advent sepisanan tekan saiki ya padha wae, malah kepara padha wae, kebian-bian ya wis ngono kuwi wae. Le sembayang ya mung nek kelingan, le sembayang ya nek bareng-bareng, sing derek sarasian Advent ya mung kuwi-kuwi wae, sing derek misa ya mung kuwi-kuwi wae, awake dhewe yen tindak budal misa ya yen ora udan, nek udan ya sik. Dadi ora ana perubahan. Ya Advent iki ya mung kaya dina biasa, mung ana perkara-perkara tertentu sing khas. Ana Corona Advent ning gereja, ana pepanggihan Advent ning lingkungan, ning uripe awake dhewe ora ana owah-owahan. Nah menika lajeng nggih pripun nggih? Mangke anggenipun ngriyayakaken Natal ya ora ana ngese, ora macles. Amarga awake dhewe ora nyawisake diri kanthi mirunggan. Ing dinten menika, waosan Injil nyariosaken kados pundi Yohanes Pembaptis paring paseksen menggaing sang pepadang. Gusti Yesus ingkang rawuh ingkang temanipun ing taun menika, tema Natal PGI KWI, mereka akan menamakan dia Immanuel, Allah beserta kita. Sang pepadang ingkang kula panjenengan cawisaken rawuhipun inggih menika Immanuel, Allah ingkang tansah nunggil ing gesang kula panjenengan. Mila sajatosipun yen awakipun piyambak nyawisaken diri kanthi estu, anggenipun bangun iman supados tinampi pantes pinanggih kalian Gusti Yesus, nah awake dhewe ya pantes nunggil kalian Allah. Mosok yen bapak ibu nampi tamu mesti lak yo griyane diresiki, ditata, disawang wis pantes nggo nampa tamu apa durung? Coba bayangke, nek tamune iki le rawuh ujug-ujug, awake dhewe ora persiapan. Sandangan teng selampir nang ngendi endi, jogane reget, kursine teng jempali. Nah, awake dhewe lak isin, awake dhewe ya terus rumangsa ora pantes nampa tamu, terus tamune
arep ditolak pekewuh terus dipapanke neng omahe tanggane utawa mung neng ngarepan. Menika tandha yen awake dhewe nolak. Nah, pasaman suci paring tuntunan dumateng kula panjenengan lan Gusti Yesus piyambak paring sabda siap siaga lan jaga-jaga. Menika minggu sepisanan, minggu kaping kalih Advent, lempengno, lurusno, lencengno dalaning Pangeran. Nah menika lah tondo-tondo tuntunan aku arep rawuh kono do siap-siapo kados yen wonten jadwal kunjungan Romo, wonten lingkungan-lingkungan nggih, wonten ing keluarga-keluarga. Nek ngerti jadwale mesti terus persiapan. Nah, awakipun piyambak dikersakake Gusti, dikersakake pasamuan kanthi mangsa Advent menika estu persiapan, estu nyawisaken diri. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih monggo. Awakipun piyambak estu nyawisaken diri kanthi gegulang iman. Sing ora tau sembayang, ayo sregep sembayang. Sing le sembayang mung datnyeng, ayo tekun saben dina sembayang. Sing arep dahar lali nyoan, ayo tansah sembayang. Sing arep sare sok-sok yo gumantung awake kesel porang, ayo sembayang. Menika dados wujud kula panjenengan nyawisaken diri nampi rawuhing Sang Pepadang, nampi rawuh dalem Gusti. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika. Kapetik saking Injil Yohanes bab 1 ayat 6 kalajengaken bab 8 ayat 19 ngantos dumugi 18. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem. Kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem. Kawula nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Ana wong kautus dening Allah aran Yohanes. Tekane perlu awih paseksen bab pepadang supaya kabeh wong gelem ngandel. Wong mau dhewe dudu pepadang nanging mung kautus nekseni bab pepadang. Mangkene paseksene Yohanes nalika ana imam lan Lewi sawetara saka Yerusalem kongkonane wong Yahudi sing padha sowan nyuwun priksa, panjenengan menika sinten? Tanpa tedeng aling-aling Yohanes mblakani, aku dudu Sang Mesias. Wong-wong mau banjur padha matur, lah sinten? Menapa Nabi Elias? Wangsulane, dudu. Menapa sang nabi ingkang kula antu-antu rawuhipun? Wangsulane, dudu. Nuli padha matur, lajeng sinten ingkang ngutus kula rak kedah kula caosi wangsulan? Panjenengan piyambak menika ngaken sinten? Wangsulane, aku iki swara kang wuh-wuh ana ing ora-ora samun lencengno margining pangeran. Mangkono kasebute ing Nabi Isaias. Ing antarane para kongkonan mau ana wonge Farisi sawetara. Wong-wong iku padha nyuwun priksa, lah kok panjenengan baptis menawi sanes Sang Mesias, sanes Nabi Elias utawi sang nabi? Yohanes mangsuli, anggonku baptis mau nganggo banyu. Dene Sang Mesias wis jumeneng ana ing tengah-tengahmu, nanging kowe ora ngerti. Yo panjenengane iku sing rawuh sakwise aku, lan sing aku ora pantes nguculi tali ning trumpai. Kabeh mau kelakone ana ing Betania, ing sabrangi bengawan Yordan, papane Yohanes mbaptisi wong-wong. Makaten
Injil dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula, sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Yohanes paring paseksen menggaing sang pepadang. Lan tiang-tiang Yahudi ing wekdal semanten estu ngantu-antu rawuhipun sang Mesias ingkang dados pepadang ingkang badhe ngluwari bangsa Yahudi saking penjajah. Tiang-tiang Yahudi sami kepengin dadi wong sing mardika. Nanging pranyata tiang-tiang Yahudi sami mboten pirsa bilih tokoh utawi tiang ingkang dipun antu-antu menika sampun rawuh. Dene sang Mesias wis jumeneng ana ing tengah-tengahmu nanging kowe ora ngerti. Nah, menika lak aneh nggih. Wong ngantu-antu nenggo-nenggo estu rawuhipun sang Mesias ning pranyata rikala rawuh kuwi ora ana sing ngerti. Nah, kok saged? Nah, menika mbok menawi nggih kados awake dhewe. Awake dhewe tanpa persiapan utawa sing awake dhewe ngerteni kuwi beda karo sing dikersake Gusti. Umpamane awake dhewe ngertine nek isih enom, sehat, kuat, nyambut gawene sregep, kuwi engko umure dawa. Wah, aku sok ben le mati sih umur 80 tahun, 100 tahun. Kuwi sing awake dhewe ngerteni utawa bayangake. Ning sebulan nih, Gusti ngersake beda. Nah, kelabaan utawa ya ora persiapan, utawa ya ora ngerti. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, mumpung awake dhewe nembe mlebet ing Minggu Advent kaping 3, monggo kula panjenengan sansaya tekun, sansaya gentur, sansaya semangat anggenipun bangun tradisi rohani ana ing uripe awake dhewe. Langkung sae malih bangun tradisi rohani ana ing brayate awake dhewe. Supaya saben-saben sak wayah-wayah Gusti rawuh ngasta pepadang kanggo awake dhewe. Awake dhewe tansah siap siaga. Awake dhewe saged nampi rawuh dalam Gusti penuh kabingahan, penuh sukacita. Mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan sansaya wantun misungsungaken wekdal kagem bangun gesang rohani ing ngarsa dalam Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.